Kena lek. Berat lek. Dulu. Kena lek. Glu. Le. Rada lumayan. Lah. Deng. Wah, jos. Wah, wis. Pokoke rene ya, Mas. Neng galuke kok galuni Cerbonan, Lor Walet, Mas. Kena neh lek glu. Oh, tambah gede-gede oleh. Wah, ada harapan babone iki dereng. Wah, wis engko sing penting sip, Mas. Wis lanjut dulu. Penting oleh. Tapi ra apa istimiwirian iki ya Allah. Tuweke barengan tuweke wingi lek. Kena lek. Berat lek. Lah ya toh. Oh, mau sak nganu sak jentik-jentik saiki sak jempol-jempol ngono lek. Nah, iki sak jempol. Jajal diukur jempol, oh pas Mas sak jempol lewat sithik. Sip. Kena jebule lek malahan. Tak kira arep ra nganu ngawur nyeblake malah kena to. Iso-isone iwake iki piye nalare iki wah iwak iki ra ndek nalar ding Mas yo. Wis jan. Sip. Kena ra kowe. Oh, emang iwak umpane rada gedhe iwake ya rada mending kali. Kok tak sak kepel umpane biyen iwak gerang-gerang sing haup. Wah, jan sip tenan. Ya ngomong lek glule sakmene lek ora kuat ngambles ke kambangan. Wis pokoke jos tenan. Sak pole jose pokoke wis sip. Iki kula bludus lek biyen. Berat lek. Wah, berat lek. Oh, encen rada gedhe umpane kudune lek glu. Wah, jan marai ngekek iwake nek iki Mas lho. Wah, jan. Nek iki sak kambangane. Kambangan sak wene. Glolek kena neh. Lho. Tiwas nyeblake jos ngenekan iwake. Wah, wis. Mas Agus. Piye ta Mas Agus? Jone loro. Ayo, bojo loro kota manuke lah kapok. Glu. Lho, jan. Wah, sip. Mancing tengah gitu, Mbah. Eh? Nggo lunga tok koyo arep mancing. Biasane iki jaluki wong wae.
Mana aku nggone akeh kuwi mergo njaluk-jaluk ngono. Yo wong ngene. Kena lek. Ora ngerti lho. Malah kena to lek. Kok iso ngono? Wis pindho lho. Wah, wis iso-isone. Wis lanjut dulu, Mas. Ampun. Kena lek. Tak kira ora kena. Lho kok suwene gitu. Walah. Jan. Iya, pantesan ngomong ndel-ndel tok, Mas. Nah, iki tak rilis nek iki langsung ya, Mas ya. Wis sok neh mangane sewulan apa rong wulan neh. Tak cempli rentuk ngosok nyendale. Glulek sakmene lek. Lah ya ta. Walah. Iki jenenge iwak. Iwak apa lek? Nila. Nila apa jair wis pokoke ngono kuwi. Tenggane Don. Heeh. Muga-muga nyedak rene lek. Lho, wis tekan kene lek. Tapi garek iwak apa kuwi ngonoane? Jair. Koyokan ya. Kena lek. Bener kok. Lah, ora usah diseblak Mas, iwake iki wis nyantol dhewe lho, wis mulai lemu-lemu. Tandane mangane makme duyin Mas. Wah, jan. Lanjut dulu. Wah, malah keket tuh lek. Doyan. Kena lek. Mangko duambles jeru sakmene lho. Lah. Lah, jan. Wis. Wah. Kena lek. Abang iwake. Abang ikan cantik. Iso-isone iwak abange gendut iki Mas lho. Iki Mas. Gendut wetenge soalnya wareg. Ini jenis nila merah ya lek ya. Ini nila merah Mas, bukan red devil loh Mas ya. Lain. Apa beda Mas? Beda secara fisik kelihatan. Merahnya juga beda Mas. Pencet lek. Piye iki? Walah. Untuk season hari ini kita cukupkan sekian Mas. Sudah bentar lagi luhur. Wis krungu speaker masjid ada suaranya. Ya terpaksa kita cukupkan sekian. Buat yang baru menemukan channel ini silahkan bisa like ataupun subscribe. Ini masih haup Mas, tapi sayang lumut sudah pada naik Mas. Lumut naik jadi respon kurang bagus. Kita pas luhur Mas. Jadi yang selalu support channel ini terima kasih. Kebaikan Anda akan dibalas dengan sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you again, see you next time. Bye.